Ora lah aku bar madang kok terus bosnya langsung nyeluk rene kok ya. Lah iya, pada kelalat kan. Ya, anu sik DM sik. Iya. Heeh. Kendang ngaplak. Sing mbok tamatke apa nih to, Rek? Nute iki lho. Oh, nute iki wong matamu nang kene kok. Lah ya kowe dhewe. Oh. Iya. Yo ngene kok kaya awak. Iya. Semarangan. Semarangan kendangane. Bos. Iya. Ayo terus. Aku ya gur bos. Ganggu. Jangan mirengke mboten. Gambar ke piye? Bawa niki niku apike nek putri. Wong niki Mbah Nartorian rekamane putri kok. Oh, terus? Lah mula ben gentari mawon to. Mengke kula tak duete. Oh iya, iya. Oh, iya, cara. iya. Nek garek rak duet ngene iki ora apal. Iya. Ngene iki sing apal cah nom-nom. Ya ya sing apal kowe karo Ah, ya. Apa ora beneran ya. tibane nek rahasiane. Apa? Piye? Iki swara wedok ki mung sikile mingkup. Iya. Nek swara lanang Lah iki dijijal wae. Suara ya suara wedok. coba sing nginggoke kowe ya. Heeh, suara wedok. Yo, tak kei nggon kowe. Yo. Jempole kok jahe. Kok jahe pe to? Kimpul. Kulit. Ayo. Benang raspin jalan Lanang. Reng, bagi-bagi tugas, Reng. Piye? Sing ngomando aku, sing ngegarke nyunggupke kowe ya. Ya. Ayo. Yo, saiki wedok. Dua. Ayo. Pisang ngobake Hop, lanang. raga. Ipung. Ora cetok. Muni rogoe jeneng kuwi gareng. Lah piye? Dicelok kentut. Sing kendut iki mau ki lho munine kok iki sing kendut iki. Masane nyeluk kowe ngono apa piye? Lah mirip kok Trayo. Hah? Mirip. Ya apik entut-entutane ambune kok. Oh iya. Ayo kowe saiki. Wedok. Wedok mingkup. Ya. Ketipung tansah naruntuh. Kendang gede. Nano. Kendang gede Gawe. gawe laga. Lanang. Oh. Wedok. Gobloke iki lho kok mingkup kok saya dibenggang ora ya. Ngene iki ya saya Ya. Apa ora beneran. Ya, kawitan saka buku bonang. Yo, le Nah. teguh. Ya. Yo, le. kendang damyak kegerake sembarangan tung tung gentak tak tung tak dentung dentung sapa krungu mesti melu jejokitan dasare sing enjing cakrak irama iya gedinge ladrangan pelak laelo gandreng dendang